Aduh kena apa nih? Kena telek. Penuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iso kowe kaya ngono. Isulnya dikiyal-kiyal enak. Penari cangir yang Netes banyune Kendi Maria tak foto kopi. Masalah wit kelopok kuwi jenenge tegat. wih wah. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. Sumangga cabut jalan sias. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Jangan yang di bawah. yang di mana? Di atas. Oh, yang di atas dulu. Oke. Kan masih banyak ini. Timbangannya kayak penyanyi ipet-ipet Iya, daripada ipet-ipet kita gerak bareng-bareng, oke? Yang tahu gerakannya? Ayo gerak bareng karo aku. Iki malah gawe status saya gitu. Ayo bareng-bareng. Ayo. Coba ya. Sebelah sini dulu, aku terus sono. Oke, gantian sini dulu sana. Oke. Ayo, yuk. Oke, yuk. Di zoom, bro. Kari manis, kuriang manis namanya. Asik. Ayo. Wes siap. Si persiapan sih, ayo. Sing kendo-kendo dikencenge, sing disiseti nyapa? Endel nggonku. Yo kagak api-api nggon aku. Lho, nggonamu nganggo jarik kabeh, nggon aku nek sing nganggo rok. Tapi nggonku kan nek sing lanang. Wedok lho, Pak. Anak kuwi. Apa anak wedok uyuh kok ngadeg. Masa lanang dadal sepil. Jajal nggonmu ayo. Oke, persiapan ayo. Kene sampai direwangi ngadeg barang. Yo. Kari manis, kuriang manis ramyani. Tutup. Piye grup kulis udah masalah. Lanang. Nyawa masuk iso. Lanang. Kowe ro. Piye? Goyangane sindene Puspita Rana. Ya. Iki goyang luar biasa. Piye goyangane? Pak. Urung wayahe barang lah kok wis lek. Lagi goyang gak muni, iki goyang muni otok. Pak paduane dolanan. Ya tak Mayor, ganti mayor. Oke, yang sini persiapan kok. Persiapan menghadapi musuh. Rata. Oke ya. Oke, mau ngajak gimana kamu? Loh, disetel sapa sing menang. Oleh hadiah kok ngene Pak Kamari. Hadiah yang apa, Pak? Bongo. Ayo kita battle. Oke, deal. Grupmu karo grupku menang sapa, deal? Oke, deal. Kita battle ya. Battle. Lah nggih, yo tak gawe. Oke, siap sih. Silakan. Oke. Rodo alon. Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari jangan
janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari tawari kita lihat dulu digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang ya. Ojo nganti kalah grup ojo nganti kalah mana yo yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang Geyol digeyol-geyol pinggulnya digeyol-geyol penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut iso kowe gonamu lo grupmu malah kurang fase grupku. Pokoknya engko nak grupku nak ndang mundur nak ndut maju ya. Oke ayo madep rono ayo sing lanang tanem sepatu lah lanange yo melu no lanange yo melu kene madep ting ayo jejer sing lanang arep ayo wis to tak kancani aku. Wah, kok salah sapa melok mau? Tangane ning kene sik. Tangane ning samping. Asik. Iki iso ngresaki banget to iki. Pak suwira kanggo. Iya, Pak. Maju, mundur, maju. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Asik pakai berasik dudut oke maju dudut oke santai ini lagi pemanasan Kena kalah karo nggonku kowe. mundur maju mundur asik yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik Giyal pinggulnya digiyal-giyal enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Siapa? Dangdut Oke. Apik grup Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk sinden-sinden berdua bisa duduk. Kamu bisa duduk. Nah, sinden karo sinden ra enak apa nih? Lah piye to? Ya gone rene. Ayo, ya kok kudune siap. Ayo. Rene. Aja guyu kancane. Oke, ngene ayo. Ayo rene. Iki kan campur sarine bose ta ya. Hati-hati. Ya gone sing sarungan. Ora apa-apa sarungan ora apa-apa. Ora guyu kancane. Bener. Iki gene bos Nyambut gawe guyu. sing turu digugah ayo langsung. Ning gene bose dhewe kudune semangat. Ayo. Mas Percil, Dalam kirang setunggal niki sesepuhe. Pak Suyat, colok-colok. Ayo Mbak Suyat. Mbak Suyat. Endi Mbak Suyat iki? Wong ilang Mbak Suyat. Ayo baris. Ayo baris. Baris. Apaan nih? Kancane joget guyu wae. Ayo baris. Rene. Iki direwangi ngene iki lho kok oleh piro? Wis ora oleh pira ngene-ngene kok. Iki Sing sarungan dene ngarep. Ayo. Pak Cil Dalam iki ning acara apa mantenane Mbak Mega karo Mas iki kok Hamzah. Mas Hamzah apa enek acara sunatan masal to Pak? Ono iki siji. coba. Oke, kira seberapa Mas? Nadanya Mas berapa? Nadanya. Ayo, maju. Siap, gerak. Ayo pas garis. Siap, gerak. Coba Luruskan barisan. Siap, gerak. Istilah cepat, gerak. Alah. Pak Amari. Pari. Kuwi lho Bang Bob. Mas Hati-hati ini Mas. Saya. maksudnya istirahat. Istilah cepat, gerak, tegak, gerak gitu loh. Istirahat di tempat itu tangannya dibondo di belakang. Loh, kayak siapa ini? Melawe. Sik. Ora Iki anake juragane iki. Tak kira lah melawe ini bisa. Jawani aku nek no. Siap.
gerak. Istirahat cepat, gerak. Tegak, gerak. Oke, dari sana namanya siapa harus tegas. Pak. Seperti kamu. Nama siapa? Selidem. Asli dari mana? Asli Jawa Tengah. Oke, siap. Seperti itu ya. Oke ya. Pak, iku lho, Pak, rambutnya kok tukul ngisor. Oh, alah jandul kunci toh. Jangkrik. Kaget aku. Kaget aku, Pak. Lah kok nganti tekan jopo. Berarti kok sampai nyurungut. Maksudnya tukulnya tekan dhuwur kok nganti. Yang sebelah kiri, kanan sendiri. Nama siapa? Tadi. Siapa? Dani. Tadi. Oh, Sing tegas, Bro. Dadi yoga, dadi panjang. Nama siapa? Dani. Asli dari mana? Dani Malang. Apa piye? Nah, gitu. Ayo, yang sana. Nama siapa? Tadi. Asli dari mana? Capung. Kowe lak guyu. Bos, sabar, Bos. Sabar, Bos. Pokoknya tak tekoki guyu tak antem sepatu. Bos, sabar. Iki tenan kok. wong pusat, Bos. Ibu bose dhewe iki. Ora apa-apa. Nama siapa tadi? Dani. Asli dari Capung. Pegang apa kamu di sini? Saran. Oke. Ucapkan apa untuk Mas Manten sama Mbak Manten? Selamat menempuh hidup baru. Ya wes, oke. Kamu udah nikah apa belum? Dan Awakmu isi. kamu udah nikah apa belum? Belum. Semoga cepet ya. Amin. Oke. Amin. Nama siapa? Sopo gitu. Kita budek. Masa karo jenenge dhewe lali to, Pak? Gambi. Gambi asli dari mana? Adekne Pak Ri. Adik Mari. Wani ora we. Oh, ya oke. Lanjut. Aman, Pak. Timbangane ditekoki duwe awake dhewe dikekne Praboso. Lah iya. Adik sing aman lek. Aman. Sik iki aja ngaku nek adine lek rineh lho. Si Totok lho ya. Ditok adine. Yang ketiga, nama siapa? Eka. Iya, asli dari Capung. pegang apa ini? Gong. Suaranya gong gimana? Oh iya. Berarti ngerti. Ngerti. Berarti gonge nek ngombak pe, ombake. Ucapan apa untuk Mas Manten dan Mbak Manten? Selamat menikah. Pak Suwiti ram to, Pak. Jangkrik kakak iki ngomong aja. Lho kakek enggak apa-apa. Kene urung lho, Pak mau. Wis ben adek dhewe wis ben. Gek nyekel apa yo ora jelas. Contoh lho kowe adek Pak Ri lho iso sarungan iki lho iki. Nah yo iki ning ngene ponakane dhewe. Nama siapa yang keempat? Mon kok aja ngocah jebeng ngocah mendure bae ini. Isa ora? Iki basa ndi? Ayo. Isa basa iki ora? Ben tak bisa men sekali-sekali seperti Aku menyadari mama kamu juga namanya. Manyana sahabat ini badhe. Ngomong apa? Mbos ngawur aku pokoke. Lah aku ora ngerti. Lah bahasa mana itu to? Oh, Madura. Iso to awakmu? Ben bisa men sekali-sekali ben. Pelak. Dena. Oh, danga. Kowe iki kok ini kok danga piye? Nama siapa Bri? Kakak. Kok Bri? Iki Madura dudu Bali. Aku masuk ke Bali. Nama siapa kakak? Ngeki. Syukur. Cor-lancoran bentar belateran kena Semalang. Ada 2 telok mek setong sempang ya. Ngomong apa, Pak? Sembuh lah pokoknya guyu. Aku lah ngerti. Masa guyu. Emak setong 2 telok. Kowe ora siji ora telu ya omong aku. Siapa namanya? Mananya? Selor. Kaya Tung. Pajake nanti. Lali aku pajake ning kene. Golek pokoke lak tung masalah gak panjake ning kono, berarti panjake nggae lambe. Oh iya. Ayo. Oke, panjake kudune nggo lambe. Lambe ya. Ben manyana siapa? Ben namanya siapa? Namanya siapa? Mek pas gupek kok pengen ya. Mek pas kok ngocak tang nyamar ya selor. Oh, tung tak tong. Iki lho wis. Kene. Nabuk kabeh. Lah yo. Namanya siapa? Nama siapa? Tuh. Selor. Mek pas tak ngeding dia. Enggak mudeng awakmu iku. Ngading kok. Ngading apa to? Adus sing jeding lho ading. Basa niki ne betul iso ngawur. Garo, aku mbok suwer garo aku. Ngono kuwi yo takono apa malu bertanya sesat di jalan. Ngeding itu apa ngono kuwi? Ngeding apa ya?
Men mon reng medure ngocak ngeding reng jebeng ngocak krungu. Oh krungu. Krungu. Ngeding, Mbak ngeding. Lamun kok ngocak mek kakek tanya terus. Mbak ngeding. Omongan terus. Omongan aja omong terus. Ngeding, Mbak. Lah, apa dia? Cak omong. Ayo. Mon pas kok ngocak tang nyama. Iya. Reng jebeng ngocak jenengku. Iya. Tang nyama ya selor. Iya. Jek tanya pole kakek. Iya. Ngerti kakek? Aku ora ngerti tenan no. Iki jenenge selor. Kaya lakan lodrok kae. Selor. Untuk manten Mas manten ucapan Madura selor. Doane. Ucapan untuk teman-teman berdua versi Madura. Kowe nyapa pindarono. Mun reng laki temu reng bini jek sampai sapisan mek setong sampai mati ya. Amin. Ngomong apa to Pak kok mbok amin iki? Alah pokoke dua wae. Pokoke siji kanggo selawase. Sepisan. Ah, ngono lho wis ya. Ngono ya. Selor. Oh, berarti makasih bener. Selor. Yang kelima namanya siapa? Sarul asli saking pundi? Jabung. Pegang apa? Bonang. Suarane bonang pripun? Ses. Orang ngono kawit sore mau kok suarane ses. Ses dijengkolmu. Bonang kok ses. Apa itu? Mbak manten. Apa? Ucapan. Mas manten, Mbak manten. Selamat menempuh itu baru. Oke. Padha karo kene iki mau. Gak apa-apa. Yuk. Iki. Jeneng sapa le? Jeneng sapa? Durung-durung kok wis malah mutah-mutah kuwi lho. Kabeh mutah. Jeneng sapa? Imam. Aduh. Salate ning mburi dhewe. Positif. Mesti nih salat ning ngarep pol. Imam asli Jabung. Nyekel apa? Bonang Barung. Oh ya oke. Mas manten, Mbak manten ucapan apa? Semoga sakinah marwadah warahmah. Loh, Waromah. Romlah bakul rawon. Saya romlah diengkulmu. Oke, terima kasih. Sebelahnya. Aduh rek, lha iki wis aku apal. Jeneng asli saka ngendi? Kowe mau teko kene jam piro? Kok agak mencak? Alah wis enak kuwi. Teko kene jam piro? Dugi ngriki kula jam 3 Cak. Yen mangoten Inggih Cak. mbok bilih wonten lepat kula sak rencang. Inggih. Kula ngaturaken sebabek mugi kunjuk dumateng panjenengan. Menawi mekaten kados pundi Gusti? Mboten napa-napa. Keselor. Aku nyeluk selor enek medurane. Ucapan apa Kakak? Ucapan untuk mantannya? Iya. Anaknya banyak. Amin. Ngono lah. Oh saya Kaya iku ngek. Cak dek kene ono ngek. Dek kene ono ngek jandi. Sing sarungan iku ngek. Oh jenenge ngek. Oh iya. Anake oke. 2 aja cukup. 2 cukup. Siap, lanang dan laki-laki. Oke. Perempuan dan laki-laki. Sebelah. Monggo Nya. Namanya siapa? Jenengmu sapa, Mas? Jenengmu sapa? Tabu bicara. Lho kok takono dhewe tak takoni kakek-kakek kowe. Ya takono Ngono ya, Pak. seduluran niku nyambung seduluran. Ya takono dhewe to. Anu ngapunten namanya siapa? Koni. Lu tak takoni ya iso ngono lho. Untuk Mas manten, Mbak manten apa Mas? Mbok bilih wonten apa Mas? Semoga apa? Masalahe awakmu nek ngomong kuwi kurang cetha, kurang jelas. A yo A, I yo I, U yo U, O O. Lah piye? Mas, namanya siapa? Mas, namanya siapa? Kurang A. A kuwi mangap A. Mas. Namanya. Mas. Nama. S kuwi S. Matamu. Wong enek wong ngomong, kon ngomong. Untuk Mas manten, Mbak manten. Anu ucapannya? Ucapan. Dari Mas Joni. Kena tak cuwok. Bisa aku. Oh, ape nyanyi. Oke, siap. Oh iya. Ape ya. Nadane yang lain bisa duduk ya. Oh iya, duduk. Lah tak omongi, mau kata apa nih Mas manten? Gono kowe ngomong sakinah mawaddah warahmah. Selesai. Selane kowe ngomong. Lah kok ngomong bisi aku. Mas kula nyanyi mawon. Oke. Iya. Anu, lagune napa, Mas? Selendang biru
Sing ana ning aku wis demik dhewe. Aku wis demik. Tepuk tangannya mana untuk Yogo luar biasa. Anak Terima buahnya Pak kasih Rini. Mas ya. Mas manten sama Mbak manten ini di rumahnya Pak Kamari. Pak Kamari juga. Alhamdulillah Mas selendem bengi iki awake dhewe menghibur keluarga besar dari Pak Kamari. Kamari, Sekeluarga. Ya. Pak Kamari masa kaya ngene iki ape duwe gawe saulan ping 12 kelaksan Mas. Lah kok iso kelaksan lho? Kabeh weke dhewe ora newo. Oh iya modale dhewe ya. Panggung weke dhewe. dhewe. Musik weke dhewe. Kursane Gamelan weke dhewe, son weke dhewe. Aku apa ning unggahne rego empe ra iso aku. Lah kok iso ra iso kuwi lho. Lah piye mau wis roh regaku kowe. Kok wis pengalaman to. Batenku ning ndi wilayah kene kok tetep sakmene ae tak delok sing opo kau layak kasun aku yo ngono. Oleh ri tadi Pak. Ri jebule. Pak Kamari didongakne sehat terus. Ya, amin. Ibu juga seperti itu. Sehat walafiat, bermanfaat, barokah. Amin. Mas manten sama Mbak manten kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah, dipun momongi Dipun niku karuniai momongan yang soleh dan soleha. Amin. Karena apa? Menurut sampean resep nikah itu seperti apa? resep nikah itu yang penting selalu bahagia kedepannya bersama keluarga. Mbak Mega Mendung. Mbak Mega Mendung dadi daringan. Loh, Mbak siapa to? Mbak awakmu yo ngomong Mega Mendung aku yo melu ya. Mbak Mega Pramesti Priyanti. Ya. Dadi wong wedok ya wong wedok sing tenanan. Contoh. Aja wong wedokan kaya kae. Wong wedokan kae. Kuwi wedok iblis. Ngomongi. Aduh Pak, sing meteng disambat nggih. Aduh. Kowe wong wedok sing tenanan. Pokoknya nganten loro kuwi sing penting duwe prinsip kaya aku. Prinsipnya gimana Sing Kakak? penting manten nak wis omah-omah kuwi kudune iso dadi watu, gragal, kerikil, pasir. Nah, aku didadekne jadi dicor mbokmu kok rumah. Nyapa lho kok iso dicor Gragal apa? watu, gragal, kerikil, pasir. Manten kudu harus punya pegangan seperti itu. Heeh, manten kudu iso dadi watu. Watu. Kuat ngatur wektu. Iso mbagi wektune kanggo keluargane, kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo tangga-tanggane. Iya. Kuwi nak watu. Sing kaping loro gragal. Gragal ki Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Oh. Dadi kudune grapyak karo sapa ae, karo tangga, karo dulur, karo keluargane. Petuk sapa ae ya mesem sumeh. Iya. Petuk tanggane guyu. Engko petuk dulure guyu, petuk kancane Terus guyu. guyune terus le. Heeh. Kowe nek 3 wulan paling celuk Pak Purnomo pedhot ya le. Nek kok guyu terus ora pedhot. Grapyak kuwi lho, silaturahmi aja sampe gagal. Iya. Kuwi gagal. Terus krikil. Krikil aja sampe keri ningkatne skill. Dari skill harus diasah terus untuk menuju masa depan yang lebih cerah. Sinau setiap hari. Heeh. Krikil Terus pasir kudu iso ngepasno apa sing ditaksir. Kepinginane apa harus menyesuaikan dengan kantong atau tabungan. Aja dipaksa. Aku saiki Soale saiki akeh wong wedok sing maksa. kok iso? Akeh. Dadi kudune Wong pasir. wedok lho saiki wis ora kaya mbiyen. Ora kaya mbiyen Wong piye? wedok mbiyen ki mesti seneng ning pasar. Heeh. Wong wedok mbiyen ki seneng dolan, tuku Iya. emas. Saiki lho wong wedok ning omah tok paling Shopee bendino. Paling ya Loh, iku kan apa jenenge memanfaatkan teknologi ta, Pak. aku stres soalnya. Mesti bojomu dhewe kuwi. Lah kuwi sing anu aplikasi anyar kuwi. Lah dalah kuwi. Lazada. Oh dalah kuwi. Lah dalah tekon neh bojoku tuku neh aku ya. Iya. Kowe nglakoni apa ora? Nglakoni. Lah iya to, kowe nglakoni to ngono. Nah, kuwi. bisa dibayar cat. Apa? Cat Cot apa to kuwi kok? sing bayar di tempat kuwi lho. Cek COD so cot iki lho. ayo diwaca kan cat dik. Berarti kowe yang nglakoni. Nglakoni. Lah ngomongi manten anyar ki percuma. Lah nyapa? Sing diomongi manten sing lawas-lawas. Oh, Kowe rabi wis Apa? bilang tahun. aku suwi lho, Pak. Piro? 14. Umurmu lho piro 14 tahun. Umurku ya lagian likuran lho, Pak. Lho kok 14 tahun mosok kowe Sing ngomong 14 tahun sapa? 14 apa? Wulan. Setahun punjul rong sasi. Lah 14 wulan anakmu apa-apa? Loh, ora apa-apa.
Loro. Ora apa-apa. Ora masalah ya. Ora masalah. Lah cara aku, kowe ngurusi wong wedok carane kudune piye? Ngurusi wong wedok diseneng-senengne, sak njaluke apa dituruti ben bahagia hatinya, membangun rumah tangga juga lebih bahagia. Umpamane Bu. Berarti wong wedok njaluk apa kudu dituruti, njaluk apa ditukokne, njaluk apa diusahakne. ora duwe. Nek ora duwe utang. Wong lanang tanggung jawab Pak Bro. Mas, saiki umurmu pira? Umurku pira ya? Aku lali, Pak. Lho umurmu dhewe Kira-kira pira lah wis. Lha umurmu pira selawe? Ah. Ya Punjul sithik lah. 26. Punjul sithik. 17. Lah ngono pase sak ngono kowe. Aja Aja tinggal lah, aku ora ngenyang umurmu Iya. 17 lah kowe mendina ngono karo bojomu. Piye? Kuatmu paling 17,5 bosok kowe Mas. Lah kok 17,5 bosok kuwi lho. Lah kowe dhuwit ki wetenge lu dikene bojomu njaluk apa dikek-keki terus. Nyenengne. Wong iki ndelok golek bojo ki sing daringane ora bocor. Lah carane Contone kaya iki. Heeh. Ki sing lambi abang ki. Lambi abang. Mbok sawang ki apik apa ora? Apik, Pak. Daringane bocor apa ora? Ora mending kok. Iki jaringane bocor. Lho. Lah kok iso? Ora iso nyimpen duit. Lah kok iso bocor kuwi ora iso. Teko bathuke ketara. Titenane Nuwun sewu teko kencete ketok. pencete yo kena. Lho. Hah? Kencete lincip. Lincip. Wong lak wedok kencete lincip wani karo wong lanang ta. Apa iya ta? Alah ora percaya. lincip nerincing ngono kae. Lincip mlaku ncit. Lah. Wani karo wong Kuwi lanang. wani karo wong lanang. Berarti saya lincip kencete, saya wani karo wong lanang. Ning lak kencete ki rada gedhi. rada gedhi mbembeng. Bembeng ngono kae aja Nah, dirabi. lho, nyapa? Tas babaran kuwi wong kuwi. Lah kudune sing piye neh? Enek blentong-blentonge ireng. Oh, pokoke sing ngono blentong-blentong ireng, Nah. ana kriwik-kriwike sithik ngono. Kuwi kencing manis. Kuwi amputasi. Ojo angel iramu. Angel golek wong wedok ki angel masamu. Kowe lah golek wong wedok delok teko kapane. Delok teko wulune. Wulune, wulu alis. Nyapa? Wulu alis ngono kuwi sing rada kandel. Kuwi wong wedok sing setia. Masa? Setia karo wong lanang tenan kuwi wis riset membuktikan. Terus Wulu alis, wulu bringos tipis-tipis ngono kae kuwi biasane wonge setia. Tapi nak golek wong wedok sing wulune tangan rada enek akeh ngono kae. Kuwi biasane sing diarani tapak doro utawa tapak tangan. Masak sak masak mesti enak. Kuwi tinggalane mbahku biyen lho. Nak golek wong wedok ngono le. Tapi aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile ketel. oh kuwi berarti. Oh iya berarti lah ketel banci. Coba kowe berarti lah iso kowe kan suaramu penak jajal ya. Mak kan nyembang wong loro. Kowe nyembang dhewe ya. Oke. Nadane Mas. Kamu suruh nyanyi apa? Nadanya pakai mayor E. Saiki wis dadi jenderal Pak Mayor. Ya ora iki lho nadane. Bila kamu wedok nyaput tuh. Hari yang mantap. Kuwi lagu apa? Di sisiku hati rasa sahdu satu hari tak berhati itu ke rumah sakit. Oh ya kacane nyanyi kan. Lah aku kan jipuk teknik India to. Mesti nak sing lanang nyanyi sing wedok yo. Oh berarti Saiba apa ya? Saiba nadane. Dadak kowe rata-rata. Saiba. Oke, aku dadi wedok ya. Ya. Sebentar. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Saiba. Malah kaya wong kecepet le. Lah awakmu yo gregelmu ngono. Nadane ya. Oke. Nadane segitu. Oh sayangku. Oh Indonesia nih. Oh sayangku.
Gregel. Ku cinta. Lagu Indosiar itu. Apa? Lagu Indosiar. Lagu Indosiar. Iya. Sing apa kuwi? Sing apa lho sing sadu. Rindunya. Wedok. Rindunya hatiku padamu kasih. Terus. Rindunya hatiku Asik. sudah tak tahan. Aku datang Iya, lanang enak ya. melamarmu. Wedok. Kan ku jadikan permaisuri kasihku, oh sayangku. Saya tak cekel. Mesti nyanyi, aku sing cekel ngenane. Iya. Rindunya Hatiku padamu kasih. jadilah ratu di hatiku. Lah berakhir munggahe karepmu wedok ngono. Gak Mas, masih ngawal mau halus-halus. Iya. Sing guri lah kok mau tekak. Lah maksudnya koyo sing Masa ndagel tekan kono kene yo amang-amang nyawa. Mas iki nyanyi iki sing koyo iya. Nyanyi apa Pak? Apamu kok iso? Oh, lagu sing saiki anak kecil-kecil masih cah cilik-cilik mesti iso. Oke. Cah cilik terus mesti seneng. Lagu yang viral. Itu apa itu? Statue aman. Wis statue. Emangnya kamu bisa wis tuwek ngono ya mudeng statue iki. Wah, ndasu. Lah kamu wis tuwek ngono kok dolanan TikTok bareng. Rotok dek. Deno. Bledos. Oke. Statue cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu rock dek. Statue cuek baru malu. Aduh adek ini abang yang rayu. Statue cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Anu, ngapunten Pak Kamari, mohon maaf tamu undangan semuanya. Malam hari ini kakak saya stepnya umat. Rock kuwi goblok rock. Lah nganti ngene-ngene. Ya apa mau iso koyo Lah aku. aku yo versiku halus to Mas. Nah, awakmu kan rock, aku dhewe versi dhewe. Biar yo. Arabian. Coba. Aduh ajak ini mau juga abang yang dirayu. Aduh ajak ini mau juga abang yang rayu. Sepenak. Ngono ya, iso penak ya. Anu penak. Bener kowe karo aku. Bener. Apa? Gede bong. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue kan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Ceng. Jangan statue cuek baru malu. Aduh kali ini mau juga abang yang rayu. Cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Itu baru kita berdua. Oke. Kamu duet dengan satu. Ya, pokoknya aja sing banci kae lho, Pak. Enggak, tak sikone sing iso. Ana nek sitok nek. Oke. Anune nadanya itu aja enggak apa-apa kan? Oke, nadanya segitu ya. Iya. Coba Dek, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini memang banyak luar biasa artis Jawa Timur hadir pada malam hari ini. Siapa dia, Pak?
Yuk kita sambut bareng-bareng. Inilah dia. Nadani jelas. Sepi rasane waktu pinuju dewe. Selamat malam semuanya. Malam. Aku udah bilang tadi Kenapa? yang selanjutnya itu adalah artis kondangnya Jawa Timur. Ya. Ya ikut Adela. Adela apa? Adela dangdut itu. Anu duwe adik jenenge adik. Adik Adela toh. Coba best bos, saya Best. minta Oh, best. best. Best yang penting gak keser ya kak. Jadi ini beser no. Tadi sampean statue kan ya? Statue. Udah pakai gerakan belum? Belum. Sini. Emang ada gerakannya? Ada dong. Yang gimana itu? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jangan bikin tak bisa. Coba kasih efeknya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Itu dong. Terus. Tak kalau itu tadi udah Mas Bertil malah bisa versi rap, saya bisa versi Arabian. Oh, pakai versi-versi ya? Punya versi sendiri. Boleh. Emang ada. kamu punya? Ada dong. Apa itu? Madura. Wah, Kancane seller. kancamu. Kancane seller. Nah itu kok versi Madura kuwi piye? Ya ada lah. Cengkoknya terus ada dia. ya, ada tretan dibi. Ada. Pojok itu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah le. Ya kayak seller nek omong. Statue. Oh iya. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Genah toko 24 jam iki. Ada toko 24 jam iki. Bapak kamari derma kabare pasti beres. Aduh. Sate le. Sate matamu. Ora, kowe iki terus lamu nyanyi kok macaku. Wah, coba pikir saya pikir. Aku nyenggaki. Lah kan aku nembang, kenapa kamu kok bilang sate-sate? Enggak. Kembang turi ditandur pinggir sumur bapak kamari tak dongakno panjang umur. Aduh kena apa dik? Kena telek. Syukur we. Padahal iki nyanyi aja diganggu kok Ya ya. udah, Ganggu. aduh dik, ana apa dik? Bapak kamari nandur cengkeh, monggo mriki njaluk pesen. Lirsa Alir, lersa alir, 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 dung lersa alir, lersa alir, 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 dung. Dumon anjeling Asik. Odi Duh. majenya Asik. bental ombak sapo angin salah jengan. Dumon anjeling Odi anak orang majenya bental ombak sapo angin salah jengan. Lersa alir, lersa alir, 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 dung lersa alir, lersa alir, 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 dung. ono tahu nang pinggir sumur, para tamu tak dongakno panjang umur. Ya deh, amin. Ono
pinggir kali nandur cengkeh pak kamari rezekine akeh ana duren rasane enak taman tendang duwe anak alir sa alir lir sa alir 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 kum lir sa alir sego goreng campur oli. Sego goreng campur oli kuwi terus piye? Ya gak kena dipangan. Cengowak Tarian bos tarian. Sing penak. Lah ya sego goreng campur oli. Abot enteng ayo dilakoni. Oh iya. Ngono kuwi apa mungkin sego goreng campur oli. Nek enak bisa enek uteke kuwi kok pekok. Sego goreng campur brokoli ngono kok. Masa campur oli? Sego goreng campur oli. Abot enteng ayo dilakoni. Ning Jakarta golek aren. Iki Puspita aja nganti leren. Lir sa alir lir sa alir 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 kum lir sa alir lir sa alir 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 wis suaramu penak ya. Suaramu takoni penak lagi tak gandeng nih ya. Oh ada lagi? Duet ya? Boleh. Karo sing ndi, Pak? Mun apa lagu namanya Mun Mon acing adi enggak yo sinden selanjutnya bisa maju ke depan kita tampilkan bisa duet alir gue ngeceng ceng walah lagi sing ngerti apa lagi sing munggah sepote duduk kuwi apa lah kudune apa nek cepet lah ki mau iki kudune sepote dan yang far yang itu berpantapim berpantapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur dua berpantapim berpantapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur dua. Aku bintang tamu apa anomali? Oh, jalan sing bintang tamu. Jalan sing bintang tamu. Ya teko kene napa? Aku mlaku. Sinden yang sangat viral, Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. siapakah dia di sana? Ini namanya Maling mambu. iya wanita istimewa Rainogo. Ini sinden kok gayor kok wanita Rainogo iki lho. Lah kok jalukmu sepot sing piye? Kan wis digawe. Sepet ya sing apik apa piye kok namanya menyambut itu juga memperkenalkan seseorang. Jadi memperkenalkan dirimu. Paling gak lagu-lagune sing slow. Apa? Slow. Oh iya. Meneng kono, kowe njaluk sing piye? Slow sing piye? Umpama kaya cak pertil ngene iki. Sorak-sorak bergembira semua. Sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka. Jeng. Langsung merdeka. Mamaku. Kamu ngono? Iya. Mamaku sing teko. Halo Bandung, ibu kota keriangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Mama kene. Aku. Budi dhewe. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Lah kok awakmu njaluk sing halus? Umpama ya awakmu Sigrak kaya ngene penak lho. Aku gawe ini. Halus ya. Halus gak sigrak. Siarne Mas. Ya, mari bahasa masih bersama Dek. Leti, jalan. Dari yakinku teguh, hati ikhlas
nafasku penuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe njaluk sing piye to kowe njaluk? Gane alus. Jalan sing apa kok malah lagu sedih. Piye kare njaluk piye? Njaluk sing piye? Jalan sing sigra. Sing sigra Mas. Sing sigra kaya kene mau. Hop. Ketukane sigra kaya kene mau. Malah medeni. Ayo. Sing sigra Mas. Yuk. Yuk, bersama seperti ini. Letay. Gundul bacul gembelengan, nyunggi wakul gembelengan, wakul bimbang sekali tadi saratan. Ora usah sepot-sepotan wis. Piye? Tak metu dhewe aku. Kan nesuwi lah. Aku kulino metu dhewe ora usah mbok iku. Adik, Sini. adik kenalan ya? Mau kenalan apa enggak? Perkenalan ya. Kenalan Mbak. enggak? Saya sudah Mas paling gak iki awake dhewe kudu silaturahmi karo warga masyarakat Mboro Sida dadi lawang. Betul. Awakmu kok Durung ngerti to sapa to kae bintang tamu sinden sing paling ayu dhewe piantun kene durung ngerti. Nggih. Berarti Yo kenalan. perkenalan. Ibarat kata tak kenal maka tak Kampleng Mas. Sayang. sayang. Ya yo mari disayang terus dikampleng. Mau yang lagu apa yang pertanyaan? Yo manut Mas. Ora, kamu Lagu bisa, pertanyaan juga bisa. Begini. Kendang tok Mas, kendang tok ngeyel lah mau. Teko jabur aku ngene. Lho, lah daleme Pak kamar mandi kene iki wis Kamari. Pak Kamari. Lah iya, Pak kamari. Kamar mandi. Adik namanya siapa? saya namanya Adik Selentem. Adik namanya siapa sayang? Aku Proberini. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Saya nyampe sini habis maghrib. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Aku sampai sini jam 8. Adik tadi makan apa dek? Aku tadi sego goreng. Alah enak ya dek? Iya. Adik kamu tadi makan apa sayang? Aku tadi makan ayam kecap. Alah asik. Adik sini sama siapa dek? Saya kesini sama rombongan. Alah adik aku sini sama siapa sayang? Aku kesini sama bos percel. Alah kok mesti ngono ki nyapo? Kancane mbok ditakoni wong kono ditakoni terus kok iso. Masalahku kurang mepet itu. Berarti aku kok kene. Ya. Ben ketok. Ben ketok Mas. Adik nyampe jam berapa tadi dik nyampe? Saya 6:30. Adik kesini nyampe sini jam berapa sama siapa? Aku kesini jam 8 sama percel. Adik dapat becet Apa? Ngono jaluk ditakoni. Takoki. Ora jelas iki ngomong. Iki lho genah lho. Adik tadi makan apa dek? Tadi saya makan sego goreng. Adik tadi makan sama siapa dek? Tadi aku makan sak rombongan. Alah adik kesini dek. Apa? Ya ampun. Jalukmu ku sing ya apa sih, Mbak? Ala paling gue ora iso Mas. Ora sampe mau njaluk Jalan tes. Adik namanya siapa Dik? Saya namanya Adik Selentem. Adik rumahnya di mana Dik? Saya rumahnya Sidoarjo. Adik Alah ini di rumahnya Pak Kamari sayang. Betul. Ini namanya mantenan putrane Pak Kamari yang perempuan. Nyapa kowe ngene. Nyapa kowe. aku ora jelas ora nyapa mbok sauri iki lho. Masalah ora koyo ngene iki. Ora kaya ngene iki piye padha-padha wedoke padha bintang tamune Mas, padha iso nyanyine. Iso nyanyi iso. Apa bisa kau percaya kata-katamu? Loh, mengapa tidak? Emak Mak jentit.
Iki sikile kancane Jedor. sikile kancane mbok itek-itek. Karo Mas aku anu wit jahe. Jahe matamu yo. Iki sikile kancane. Yo ora ketok yo sepurane. Ajar. Tak tongor raimu. Sabar yuk. Kanca dhewe. Kancan dari jahe. Sabar yuk kancane dhewe, kanca dhewe. Wingi wit beringin. Sabar yuk. Gemite. Yuk, sabar yuk. Sabar yuk. Sabar yuk. Sabar yuk. Sabar yuk. Iki iso sirah dengan anak iki batana iki. Awakmu Fatimah, bojone Eri Kendok Fatimah. Mungkin ra nyambung sapa sih? Lah tanganmu mau lho, jawe larang. Tanganmu nguri. Ala apa? Aku kon. Mbok sumpah, iki lho seneng saksine iki lho. Sabar yuk. Bocah apa disongkone? Aku ra nyambung. Sabar yuk, pancen yo kelakuan Mbak Kamari. Kon lek nantang ngomong nantang. Mbok sumpah, aku ra nyambung iki lho. Saksine seneng sabar yuk. Sabar yuk. Ya kuwi lho asli aku. Mungkin ra nyambung so. Madu. Nah, anten bisa nyanyi buktikan. Madu deh. Nyambung madu. Ada nyanyi ya. Oke, minor. Membiat makwi. Lah jaluk sing piye? Minor. Kleru. Kuwi mau yo minor lho kuwi. Lah iya tapi duduk kuwi. Macet dor. Aku gak muni nyok mlaku tok. Pak Kamari pundi Pak Kamari? Kae. Pak Kamari. Lah kae wae. Sing ndi? Lah awakmu ora ngerti to? Pak Kamari. Nyapa Pak Kamari ngono kok tamu kok Mas aku. Minore sampe Mas. Budek golek jaluk. Kang gulu dawa. Oh. Gulu pedhot. Gulu pedhot ora lara. Maksudnya judulnya kuwi nyok. Berulang-ulang gulu. Itu kuwi. Berulang-ulang gulu. Gulu pedhot. Sik. Sembok. Aku yo malu. Kok ngawur. Aku yo malu. Gulu pedhot iki lho. Lah kok mbok jawab. Lah ya kuwi. Keliru. Dudu gulu. Lulu. Nadane ya bener. Iya. Dunetes banyune Kendi Mariati tak fotokopi. Salah. Kurang ajar wit. Apa? Mercon. Iki apa to, Pak? Iki bangsane apa to, Pak? Kok kaya anomali iki apa to? Tung sahur. Ya iki lho. Bakso asli Malang. Apa enak kok. Bakso modele ngono kuwi. Dudu watu hang diarani pasir. Watu. Mas, ndase kaya kena tumor. Tutokne ta? Ayo lanjut. Pak Kamari. Nyapa? Lampune mati Pak Kamari. Lah garek ngene tok wis to. Nang ngono malah apik. Malah yo brimob to, Mas. Iya. Ayo Dudu watu hang diarani pasir. Watu kambang keliyana ing pinggir buru ketem aku terus naksir pekan kaya kelangan pikir dan wit kelapa kuwi jenenge tegan kuwi wah kelapa wit kelapa kuwi gelugu ya wit kelapa kuwi arane gelugu disikari dipara dadi pitu saben bengi aku ra iso turu engko iki apa entuk sangu mikir sangu kuwi lho Pak Kamari ya ora wis mikir dhewe mengko mulai dikawakne ya sangune Pak Kamari bengi iki dipangan codot aduh kata
Mari rapok Mari cocok. Dadi at kuwi lho. Lah piye to, Mas? Nadane bes. Iki lho enak. Aku lah wong telu ki enak. Membiat mayun paman. Yo suarane gandeng belambiangan Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli ison mikiri gedang rojo sak curum dipangan codot timbyang worong jamur gulu nisun pedot arek-arek gak taman apa? Taman Juruk. Taman Sari Nuswantara. Sapa? Ayo kemari pelambiangan Kumarin Taman Sari Nuswantara pelambiangan Kumarin Taman Sari Nuswantara. Rodok maju, Mbak Probo rodok maju. Lagune sing ki mau ya, lagumu ki mau kan wis hafal ta? Iya Mas. Ayo. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri sopo biae keperkok mesti ngomplong luar biasa Mas. Lagune dadi siji antarane Bokong Semok. lagu bokong semok sing beda aku rada lali ya bokong nadane bokong semok bokong aja sampai disebut sebab nak disebut musik langsung nyaut golek aja muni aja muni ora iki Mas manten Mas Hamzah sama Mbak sapa jenenge pisan Mbak Mega katuran Mbak Mega Mas Hamzah katuran minggah wonten ning Terop munggah wonten panggung katuran Kairing lagu gendeng bokong semok lah awakmu lu mancing senengan suwe bosok kan ayo monggo mriki Mas manten sama Mbak manten kita foto bareng ya monggo Pak Kamari sama didampingi oleh Mas Hamzah kalian Mbak Mega monggo katuran minggah wonten panggung aring-aring biakar gedang campur sari tinggal wasang jamur gulu son pedot
Kowe aja melok, kowe jajal. Kowe gak melok jajal. Kowe aja melok, kowe aja melok, kowe aja melok. Kowe aja muni, kowe aja muni. Kowe iso mluwenceng kok ndi to nada. Sing melenceng iki lho sapa? Kowe aja melok, melok tak tonyo kowe. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri. Penak ta? Wong telu lho pas. Iya ya jajal kowe melok jajal. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering. Kok lurus to, Pak? Kok lurus tok to? Jujur. Kok jujur. Aku suara 10. 10. Monggo Mas Mantan sama Mbak Mantan ke sini naik bareng-bareng foto di sini. Kita tuh. Wah itu. Itu. Oh, di depan. Mayor kakak, mayor pindah ke mayor biar kita pindah suasana kakak. Oke. Oke, Bos. Iya. Untuk Oh hati-hati Mbak, hati-hati. Oke, terima kasih. hati-hati di jalan Mas Hamzah. Hati-hati di jalan, mau kira Pak jalan Pak Bis. Kesandung. Kita foto dulu. Habis kita foto kita joget bareng-bareng sama Mbak Manten sama Mas Manten. Maju agak maju, Bos. Agak maju. Pak Kamari mboten derek foto. Pak siapa? Pak Kamari. Monggo Bapak kalian monggo. dulu sekalian. Kita foto dulu sini ya. Ya. Ini kok Pak Kamari. Oh, kita tunggu dulu. Oke. Bokong semot, bokong sapa? Bokong semot kuwi ya bokongku. Pak Kamari, Bapak sapa? Bapak Kamari, Bapak sapa? Ya wong Pak Kasun kok. Masuk ke wabe iki kan yo anu bapake Wong sak dusun. Oh bebas ya. 1, 2, 3, bebas. Oke, terima kasih. Ini kan Bapak sudah sini. Sampun. Mas Manten di sini. Oke. Bu, Tetap di sini, Bu, di sini juga. Kita harus wajib ada 3 persyaratan kakak. 3 biasanya. persyaratan yang Syarat harus pertama apa dipenuhi. kakak? Syarat pertama harus nyanyi, Mbak. Oke. Ya. Kalau nggak bisa nyanyi, syarat kedua? Ada syarat yang kedua harus joget. Oke. Syarat 1, kedua nggak bisa. Syarat yang ketiga? Syarat ketiga yaitu nyawer Pak Kamari. Iya siap. Pak Kamari. Mungkin kalau 1, 2, 3 keberatan ada syarat nomor 4. Apa Pak? Tetap nyawer Mas Oh, ya. iya. Mungkin nomor 5 Pak. Apa, Mbak? Tetap nyawer lagi. Iya. Minta lagunya apa Mas Manten sama Mbak Manten? Minta lagu apa? Monggo Kita anu bisa bawakan, kita bawakan. Mbaknya request lagu. Sinarengan. Wah, Sinarengan. Sinarengan. Dari sini itu 1, dari sini 1. Oke. Nah, kita collab. Sinarengan ini sing piye to, Mbak? Yo sinarengan iki. Sing piye? Kegeden tenan kae lho. Wek kuwi iki wis Ya. Yang sana 1, sini 1. Sana 1, sini 1. Yuk, bareng-bareng masih bersama Gebyar Campur Sari Muspita Laras Sinarengan untuk Anda sama Mas Manten sama Mbak Manten yang luar biasa. Kita joget bareng-bareng, Mbak. Yuk, 3, 2, 1. Yang sini monggo Mbak. Yuk. Yo, bareng-bareng Muspita Laras. Wayo. Joget. Ayo ditunda. Matur Banduon, Pak Kamari, suwun matur Banduon bisa duduk kembali karena masih banyak tamu yang di bawah. Matur nuwun Mbak, Mas Manten Mas, terima kasih. Oke. Pak Kamari sampun nyangoni. Nyapa to kok ya. Wis didongakne wis Lah iya, Mas. luar biasa. Nah, Selamat wis ya, pokoknya Mas. sakinah mawaddah warahmah sampai paringi momongan solehan solehah ya Mbak Bahagia Manten. dunia akhirat ya, Mas Pak Manten, Mas Manten. Manten. Wis pokoknya bahagia selalu untuk Amin, Mas Manten sama Mbak Iki Manten. mesti nak Mas Manten pas rodok lumrah kesel ngono langsung dinyanyeni. Matur nuwun. Alah kayak kamu ya Dam. Kayak aku dinyanyeni bojoku. Au au.
Malah kayak gigri. Bojomu asu aja. Heran aku. Sayang kok. Sayang kok macam. Ayo kita lagu yang khusus pada malam terakhir untuk pada malam hari ini. Ya. Karena habis ini kita kemana? Habis ini kita ke Kemana, Mas? Suhat, Mas. Ngapain ini? Rawon. Pak Wot. Pak Wot. Iya. Pak Ewot. Iya. Nadanya apa pakai pada minor apa mayor? Kamu lagunya? Ayo. Oke. Minor apa mayor? Mayor aja. Mayor. Oh, mayor. Yo Garuda. Oke. Garuda wis pokoknya mayor. Lo. Lah ya. Lo. Sewu kutha wis tak liwati kangen jroning dada kripik gedang godhong telo sithik edang matur rata bila ada sumur biladang bolehlah kita menumpang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu glotong-glotong tung tak tong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Cak Percil matur suwun. Awan-awan mangan kasur. Matur sembah nuwun kalau mau penampilan saking grup Cak Percil CS ingkang pinangka kangge derek mangayu bagya grup Agung ingkang hamung kebigati.